Wirangrong saka Sejarah Jawa Kuno ing Puisi dari Indonesia. Iki prekam LibriVox ya iku pernyataan umum. Iki prekam saka Kristianis. Bab 3. Wirangrong saka Sejarah Jawa Kuno. Tan pantes akeh ngawruhi. Mulane lamun miraos dipun ngarah-arah nyewa kabanjur yen uwis kawijil tan kena tinuntutan mulane dipun proyitno. Akhir bab 3.